bersama Ida Safilda dan juga Tia Pamelo Samudra Budaya. Spesial buat panitia-panitianya. TJ Audio Pro Jackson Lighting, terima kasih. Matur Sakalangkung. Cerita sing paling nglarani Wis rasa nangis nalika bapak lunga ninggalne keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya rana ngendi kasih sayange sing kaya jaliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe. Goyang lagi. Yen pancen kudu pisan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalam dhewe. Ayo di ora ono sing jalo dilahirke nang keluarga sing koyo ngene. Tak tampa atane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane mergara disangga wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Goyang spesial buat pazo-pazonya monggo warga Tusanan boleh merapat goyang bareng-bareng. Iki lo barange Iki lho Mas. Kiplak-kiplak lele Ombak ole Ora MP Ora hore TJ yo bene ontran dadi Audio Lighting, terima kasih. Matur, thank you. OTW